Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Aku nang kene aku. Sepuh khususon saking panjenenganipun Bapak Haji Samali selaku Ketua Yayasan Al Karomah lan ugi sedaya jajaran pengurus Yayasan Al Karomah ugi para donatur lan sedaya relawan lan sedaya ingkang berpartisipasi wonten ing Yayasan Al Karomah menika lan ugi Loro ya.